Iya. Pertama kan Mania. Bariku lebih senangi tari. Kawan. Ilmu hau.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad, amma ba'du. Kaulijengan katentreman karahayu saha kapejat mugi tansah kajiwa kasarina dumateng panjenengan sadaya lan kula. Katur dumateng para sesepuh ingkang satuhu kula peteni mriginipun. Katur dumateng Bapak Kepala Desa Jeron nggih Bapak Joko Supono Sarjana Teknik ingkang satuhu kula peteni, Bapak Kepala Dusun Demen Jeron Bapak Wijiyanto ingkang satuhu kula peteni, Bapak Ketua RW Sunggen nggih Bapak Sukiman Pringgol Kito ingkang satuhu kula peteni, Bapak Ketua RT wonten ing tlatah Kadus Demen Jeron ingkang satuhu kula peteni iki, Kakung Miwah Putri ingkang satuhu dahat kinurmatan. Boten kalempeng tatur dumateng kadang pametri budaya restu laras ingkang wijil saking padukan ingkang satuhu bagya mulya. Para taruna muda wonten ing dipun dampingi Bapak Joko Suhendro, Bapak Ketua RW nggih Bapak Sukiman Pringgol Kito. Pratelaken pos kanthing resmi dipun ageng makaten. Toto corekan nomor 8 nggih atur pandonga dalam
tanggal malih. Adicara pangandikan panjenenganipun Kang Mas kula Mas Susitresno wedalipun kula sumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu kawilujengan kabagian mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sadaya lan kula. Amin. Kepareng matur wonten ngarsanipun para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu dahat kinabekten mliginipun katur dumateng Bapak Kepala Desa Jeron Bapak Joko Supono Sarjana Teknik ingkang satuhu kula peteni. Ugi katur dumateng Bapak Kadus Desa Demenjeron ingkang satuhu kula peteni lan ugi dumateng Bapak RW menawa dene Bapak RT sekadus Demenjeron ingkang satuhu kula peteni. Katur dumateng Bapak Ibu tamu undangan ingkang satuhu kula hormati lan ugi katur dumateng Bapak Ibu warga RT 03 ingkang satuhu kula hormati. Boten katang lumpen dumateng kadang Pametri Budaya campur sari restu laras ingkang satuhu bagya mulya lan ugi dumateng para kadang Kaneman Karang Taruna Rega Karya ingkang satuhu kula tresnani. Murwakani anggen kula matur sumangga kula dherekaken ngunjukaken raos puja dalam puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanugrahan awujud menapa kemawon dumateng panjenengan sadaya lan kula satemah ing wanci kalodhangan dalu punika panjenengan sadaya lan kula tasih saged kempal manunggal dumugeni adicara silaturahmi peresmian pos kampling warga RT 03 sisih Iring Etan niki. Mugi tansah manggih rahayu wilujeng boten kirang satunggal prawa. Boten katalumpen selawat sarta salam mugi katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu panjenengan dalasan kula anti-anti pitulungan syafaat benjang wonten ing alam akhirat. Amin. Para bapak, para ibu ingkang tansah kula hormati, keparengna wonten ing mriki kula matur ngampil kamardikan panjenengan sami ingkang katemben imbal ing wawan pangandikan inggih awrat anggen kula matur awit sulih sarira saking kadang panitia pembangunan saha peresmian pos kampling warga RT 03 sisih Iring Etan ingkang sepisan ngambali ngaturaken wilujeng rawuh menggah kerawan panjenengan sadaya ingkang saperlu silaturahmi peresmian pos kampling warga RT 03 sisih Iring Etan. Menggah ingkang angka kalih ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan inggih awit saking sumbangan eguh partikel bondo donya kagem madegipun pos kampling menika. Pos kampling menika dipun bangun kanthi sumbangan gotong royong warga RT 03 sisih Iring Etan ingkang tebenipun saged ngraketaken pasederekan saha njagi katentreman, katertiban saha keamanan wonten ing lingkungan RT 03 sisih Iring Etan.
Menggah ingkang angka 3 kula sulih sarira saking panitia pembangunan Pos Kampling RT 03 sisih Iring Etan badhe ngaturaken laporan sumbangan gotong royong bondo donya sedaya warga RT 03 sisih Iring Etan ingkang kagem madegipun Pos Kampling menika ingkang awujud arta ngempal wonten gangsal yuta 750.000 rupiah ingkang awujud bondo kajeng saha sanesipun sedaya ngempal wonten 9.700.000 rupiah menggah saking kas gotong royong warga RT 03 sisih Iring Etan wonten 3.800.000 rupiah sedaya nelasaken biaya kathahipun kirang langkung 19.250.000 rupiah yuta gangsal atus swidak 5.000 rupiah katambah saking kas gotong royong RT 03 sisih Iring Etan wonten 3 yuta rupiah sedaya nelasaken biaya kathahipun kirang langkung 51.960.000 rupiah sedaya menika kula wau awit saking guyub ingkang tembinipun Pos Kampling menika saged kagem pralambang jagi katentreman ketertiban saha keamanan satemah sedaya warga saged pados panguwit jiwa kanthi tentrem pengen saking panjenengan sedaya pramila kula ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan mugi sih kadhareman panjenengan sedaya pikantuk lelintu ingkang kathah sisih Iring Etan khususipun umumipun dumateng warga wonten ing padukuhan Demen Jeron ing mriki. Para bapak saha para ibu ingkang sami rawuh, mekaten saha semanten atur saking kula sulih sarira saking panitia pembangunan saha peresmian Pos Kampling warga RT 03 sisih Iring Etan. Mbok bilih anggen kula ngaturaken kathah cecer-ceweting basa saha kiranging trapsila tuwin tata krama kula tansah nyuwun diagunging samudra pangasama. Puput-pupun ngatur lillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Ibu PKK RT 03 sisih Wetan. Kagem ibu-ibu PKK RT 03 sisih Wetan wonten kula semangkaaken.
Ibu-ibu PKK RT 03 sisi wetan sampun ngaturaken tari kreasi baru. Adicara ingkang gangsal atur sambutan saking Ketua RT ingkang paring pangandikan panjenenganipun Bapak Joko Sendro wekdalipun kula semanggaken. Matur nuwun kula aturaken dumateng Kadang Pambiyo Woro ingkang sampun mari wedal dumateng kawula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la qaula wa la quwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Punjo dumateng para sesepuh ingkang satu kawula putosi. Punjo dumateng Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah, Bapak Joko Supono, Sarjana Teknik ingkang satu kawula putosi saha kawula hormati.
Unjuk dumateng Bapak Kadus wonten ing Kadus Tunggal Embeng Jeron Bapak Wijianto ingkang sampun kawula hormati. Unjuk dumateng kadang kawula sak profesi Bapak RT Tunggal ngantos RT itu ingkang sampun kawula hormati ugi kunjuk dumateng kadang kawula sedaya pengurus gotong royong sae wonten ing gotong royong Blok Ilen saha pengurus gotong royong Blok Wetan ingkang sampun PKK Mawar sae PKK Mawar Setunggal saha PKK Mawar kalih ingkang sampun kawula hormati. Ugi kunjuk dumateng anak-anak kawula Warna Muda Rega Karya ingkang kawula banggaaken. Pangkantun kunjuk dumateng kadang Komite Budaya Restu Laras saking Boyolali ingkang sampun kawula banggaaken. Boten kalpen kunjuk dumateng sedaya warga wonten ing lingkup RT 3 khususipun wonten ing Wiring Sisehetan minggahipun wonten ing sedaya RT 3 saya wonten ing Wiring Ilen saha Wiring Wetan ingkang satu kawula tresnani. Saderengipun kawula nglajengaken matur monggo kawula dherekaken saking mriki ampun kesupen ngaturaken sedadosen ajeng matur napa kala wau sampun dipun aturaken kalih ketua panitia. Nggih boten wonten awonipun kula ambali malih sugeng rawuh dumateng sedaya para tamu, sugeng lelenggahan kanthi mardu saha turaras saking Pademangan. Ingkang salajengipun kawula selaku ketua lingkungan wonten ing lingkup RT 3 mriki nyuwun pangapunten hamba bilih para kadang among tamu boten waratin anggenipun tangkap asta dumateng panjenengan nyuwun pangapunten ingkang ageng. Ingkang salajengipun alhamdulillah wonten ing dalu punika panjenengan sedaya saged ngrawuhi punapa ingkang dados undangan panitia khususipun umumipun wonten ing warga ing dalu punika. Saestu kawula mriki matur dumateng para warga sedaya khususipun wonten ing Wiring Wetan kanthi wontenipun pos enggal menika monggo kita jagi kerukunan kanthi sae kita ginakaken kagem jagi keamanan wonten ing lingkup RT 3 mriki. Saestu menika wau sampun dipun aturaken kalih ketua panitia bilih kagem damel pos menika nggih kirang langkung telas Arto dana sekitar 19 juta ngaten nggih mangke 19 juta kagem peresmian menika nggih kirang langkung sekawan 12 juta Pak. Itu kita ginakaken kanthi sae. Ampun ngantos pos kamplingipun enggal ning semangat panjenengan kagem jagi malah kendung. Ampun ngantos selaku ingkang dipun sepuhaken saestu kula ngakeni bilih wonten ing RT 3 lingkup Wiring Wetan menika kompleks saestu kagem kepercayaanipun dari apa nggih keagamanipun menika saestu kompleks sedaya warga. Ampun ngantos tunggalipun menika radi renggang awit jalaran menika. Monggo saestu menika sedaya kagem pembangunan saha perkembangan wonten. Ingkang salajengipun nggih samangke mbok menawi adicara menika sampun paripurna, para tamu sedaya menika badhe ngersake kondur nggih kawula boten badhe gondheri namung ngaturaken kondur kemawon ngaturaken dumugi dalem piyambak-piyambak. Boten kathah ingkang kawula matur ampun menawi saking kawula pribadi anggen kawula matur boten rak panggilan kula boten sempurna nggih sedaya menika namung resmi saking kekirangan kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
salam sehat semangat selalu. Ngeten para dulur nggih. Atas sendikanipun Pak RT semangat. Terus katur wonten asalipun para kondisi kedalasan para sepuh dan begitu kasihan panjenenganipun ketua RW, ketua RT, tinanggung malih katur dumateng kepala dusun Bedro, Sorogo tokoh masyarakat sesepuh keluarganipun, para bapak, para ibu, para kadang jaripun ingkang satu bagian jelasan ingkang tersenani. Boten kata lampen para kadang kami berbuka campur sehari Mas jadi sakadang ingkang satu dinaturi Suko Basuki kewarep matur walau sampun kata di pendidikan dan Bapak RT jadi masih terus ngomong-ngomong bisa dianbahan dasarnya dipenuhi panitia mungkin ampun jamu lho Bapak biasanya Pak Lurah ini ngomong suwi ya ingkang setunggal alhamdulillahirabbil alamin puji kepada Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa. Kesempatan dalu menika atas izinnya kita bisa bertemu silaturahim wonten ing pelataran pos kamling Demen RW 03 RW Tunggal Wiring Wetan bertemu silaturahim keraketaken paseduluran kekatangan kegotong royongan mugi pinangan keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Amin. Matur nuwun. Salat jibu ning mriki Allah tunggal kados sendikanipun Pak RT entah itu tetap menjadi satu dalam satu kegiatan atau istilahnya menaik dalam hal birokrasi dan pemekaran ingkang utami adalah kita tetap menjaga semakin ganti generasi ganti baju nek ora dikedepankan kedewasaan nek ora dikedepankan kedewasaan apa seliro menghargai. Nah, itu akan menjadi ancaman setiap mewasani kerukunan. Kami itu yang belum awal itu sadar orang sadar itu merawat kalau itu uripnya bisa lepas dengan sering dialami oleh tetangga, gotong royong, pertemuan kumpulan, tilian, PKK, kerja bakti, sambatan, among tamu, jagung dan sebagainya. Sial penerjemahan kita selaku makhluk yang diciptakan Gusti Allah urip ning desa kudu urip iso bebarengan sanajan masalah kepribadian, masalah lonjewu seragam, masalah kepercayaan itu adalah urusan yang paling privasi antara awak dhewe karo sing penguasa. Fanatik kena ini diudi rasa ngarani liyane rasa lonjewu dalam hal ini mari delok liyane. Perkara fanatik diudi itu adalah kepercayaan kita masing-masing. Nek jenenge bermasyarakat itu kebarengan harus kita jaga sehingga alami kebersamaan kerukunan wonten ing masyarakat. Ngeten para dulur nggih. Monggo kita jaga sareng-sareng. Itu adalah aset yang sangat berharga ketika kita hidup di masyarakat, apalagi wonten ing lingkup desa. Hari ini matur nuwun sangat kali kebersamaan ini alhamdulillah sinaoso warga Demen RT 03 Tunggal mempunyai tujuan kepentingan nanti aktivitas kemasyarakatan sampai dipun bagi kali, tapi kami yakin tetap sing dipun wastani semangat menjaga kerukunan kata suntikan Pak RT tetap menjadi suatu tujuan yang utama. Dan ini kali dalam hal administrasi masalah pemekaran RT dan lain sebagainya mungkin dawuh saking Bupati Boyolali nunggu regulasi saking peraturan daerah wonten ing Kabupaten Boyolali. Mungkin nek sampun enten tetap segera nglatoraken kepada panjenengan setiap pun. Ingkang ketiga, mriki matur nuwun sanget
Kula piyambak Joko Supono nama pekerjaanipun wonten ing desa menika asring celuk Mas Bolot mekaten. Nama panggilan dari kecil boten kaos menika sampun 18 tahun sesarengan kaliyan panjenengan sedanipun. Menawi boten enten perubahan undang-undang desa Pak RT. Kula sampun purna tugas Agustus kala wingi mekaten. Ing gandeng wonten perubahan undang-undang desa dikanggo tambahan amanah bonus kalih tahun. Matur nuwun sanget alhamdulillah sedalu menika kula dipun kelilingi orang-orang baik, warga masyarakat ingkang sae. Kok sae nyatanipun iso mlebu bebarengan kanthi rukun kondusif, tidak ada suatu bentuk perpecahan ingkang terlihat begitu nyata. Misal pun yang gesekan sedikit, perbedaan itu adalah hal yang lumrah, tapi masih bisa dikondisikan. Isih do nganggo ewuh perkewuh, isih do nganggo nuwun sewu menghargai dumateng provinsi tersebut adalah satu hal yang luar biasa. Alhamdulillah matur nuwun selalu menika sampun dipun keliling orang-orang baik warga masyarakat desa Ndron kanthi semua bentuk pembangunan baik menika fisik, pemerintahan, kemasyarakatan lan mekaten kumpul mawon saking kula sekali lagi matur nuwun. Alhamdulillah semoga dengan adanya peresmian pos kamling warga Demen RT 3 RW 1 Wilayah menika dadosaken keberkahan kagem panjenengan sedulur-sedulur kula. Amin ya rabbal alamin. Mekaten lepas kirang pangapunten, aku kalau wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun kagem Bapak Joko Supono sampun atur sambutan. Pos kampling dening Bapak Lurah tinggol kita lan bibar niku wonten pemukulan kentongan saking kehormatan relagon Rondo Kampung Budah Mutira Kependem. Monggo kanca-kanca. Sewu Pak RW, Pak RT, Mas Joko, perwakilan dari masyarakat RT 03 RW Tunggal Demen. Pada malam hari ini hari Sabtu 11 Oktober 2025 kurang lebih jam 9 teman-teman untuk pos kamling Demen RT 03 apa nggih? Adicara Kawolu atur pandonga ingkang dipun sarirani panjenenganipun Bapak Wagiman.
Kagem Bapak Wagiman wedalipun kula sumanggaaken. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur kula aturaken dumateng panjenengan Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maring kula dalam panjenengan kesehatan saha kesempatan, mugi kesempatan kula dalam panjenengan sedaya saestu ngaturaken agung panuwun saged ngrawuhi napa ingkang dados undanganipun saking panitia peresmian pos Sis Kampling wonten ing RT 03 RW Tunggal Wirengetan kalawau, mugi sedaya kalawau dipun dadosaken nggih menika ibadah kula talah panjenengan sedaya, mugi saged rame, saged ingkang rondo kalawau saged ndadosaken sregep kula talah panjenengan ndadosaken keamanan wonten ing RT 03 RW Tunggal Wirengetan kalawau. Monggo kula talah panjenengan nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi pinuwun kula talah panjenengan sedaya saestu mugi dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala ngalami tulitan mulon tansah pikantuk kabejan kamiyon kawilujengan boten wonten alangan satunggal moto wonten ing tlatah Demen Sonjron sak kanan kerimpun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad minal awwalina wal akhir wa sallim tabarakan li sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafina ma wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu hamdan yang bagi jalali cikal karbi hadimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad suratan tunjina biha min janna wal afad wa taqbilana biatal hajat wa taqbilana biatal hajat wa taqbilana biatal hajat wa tudurna biha min syarri syaihat wa tarfa'una biha dalal darajat wa tukarna qasul min syarri khalatil hayat wa mamat. Allahumma nas'aluka salatan fi dinina, Allahumma nas'aluka salatan fi dinina, Allahumma nas'aluka salatan fi dinina wa afiyatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fil yaqina wa tawbatan qabla mautina wa rahmatan indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma hawin lana bi syafaratil mautina wa najatan minan nar wal afwan indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu muwaffiq lil thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Wagiman sampun atur pandonga. Adicara ingkang sanga panutup dipun lajengaken uyon-uyon saking campursari Restu Laras. Sederenge di panutup monggo kita tutupaken acara kanthi maos hamdalah bersama-sama. Alhamdulillah. Mekaten laksananing tata adicara wonten ing panghargyan dalu punika mekaten saha semanten atur kita mbok bilih wonten atur anggon kita ngaturaken titik laksana panghargyan dalu punika krim meranani ing penggalih panjenengan sami kula kita tansah nyuwun pangapunten ingkang ageng pepet pepuntaning. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
tata ingkang becik maratapate sureng soroti tanpa dana sonan macari Ujo maju, oi, wah, oi, mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini di bundi. Para priyagung, para pangarsan yang agami, para priyagung, para pangarsan yang negari kang pantes tinulak do tinggal tasih kang sinuba kakarmatan linanggung sedaya warga Berat Ageng Demen Jeron RT 3 Nogosari Boyolali kang dahat kula tresnani. Nuwun sewu kula pareng nyang pemilik kamar dikanika swacana marang Mangayun ngaturaken geharing kakurmatan dana rasa wonten dalam menika dalam rangka acara peresmian pos kampling RT 03 Demen Jeron Nogosari Boyolali. Lekasing sedya perumah diwasana mugi tansah mangke kayu kawilujengan sembodo kanjeng lulus kagem ayu sedyanipun. Wonten bangsa pangalit Jawa kanthi kadang pametri budaya. Gelaring paguyuban campur sari karawitan Jawi restu laras. Ingkang dipangarsi Nabi Magidut Satria dipun asuh Raden Mas Tumenggung Ujo wingking saking laladan padokan Memplak Boyolali. Jinungkuyung wonten Tri Seniwati Marang Mangayun, wonten Mbak Murdiana Sali Dewi kene-kene wong ayu ngabro kene wong ayu. Kene jare waktu tampak muawak. Sajake pecah pamore. Sajake utang wis lunas sajake. Amin. Iya. Alhamdulillah. Ingkang angka kalih menika wingking saking Nagasaki. Nggih. Nogosari Boyolali. Wonten wong ayu wiwit Sagita. Kiai ini gede dhuwur blengah-blengah. Kiai ingkang masuk puri putri paling tertinggi di wilayah Boyolali cah siji niki. Kaya ngene lho madang ora enak banget.
ada jahar nanti boten sekeco banget terlawu kaya ngeten. Pak RW. Ingkang monggo digawe ing saking laladan Kutha Sukoharjo Makmur. Wonten di Arum Ardila. Yayine putih pakulitane. Dedeng kiyat iki nggih. Wah, jan nyeneng nggih. Kene wong ayu alang-alang. Sideng guyung Octarental Sound System. Sound System kan ganteng marem. Bocah dhewe. Sotengi ngono ngerti. Lagu logo. Iya, sotengi ndak ada dhewe karang-karona gratis. Alhamdulillah. Ayo kanca-kanca lumaku-lunan ning laladan Temben Jeron kene. Ayo tak gareke pelaku koronan kene kanca-kanca. Lakalah. Hei. Ablas sama Jeron. Puji syukur karo dalem Allah SWT awit kebaikipun nikmat ingkang sampun dipun suntak wonten ing Padepokan Temben. Niki rasa syukur ingkang rinanggung sewarga sami kompak guyub rukun dinten niki kena kanggo patuladan desa liyane. Kula nuwun Pak Lurah, Pak RT, Pak RW, sewarga nderek mangayu bagus ndedonga mugi wonten ing Padepokan Temben RT 3 RW 1 pinaringan karahayun katentreman ingkang sami nandur nggih sami hasilipun melimpah ruah ingkang dagang diparingi kelancaran sanesipun laris
lan ingkang dados pegawai muga endah munggah pangkate lan ingkang nyambut damel sehat badan sarirane Allahumma amin ya rabbal alamin. Nggih, kantun seneng-seneng rasa syukur. Murtiana Sari Dewi kene ayo lho. Kene seneng-seneng kene. Ampun kundur rumiyin margi niki dinikmati tenan syukuran ngira pantes tirakat ngumon wonten dalu punika. Ya. Ora kena di sepeleke. Demen ora kena di nggo baen-baen. Lah iya. Dulu salam sehat dan selamat ya. Wong Jawa ki nggono tata sosial sopan santun mlebu desa desa ki lelu. Sakdale modal ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing dalu kunjuk dumateng para tamu sedaya. Warga Demen RT 3 RW setunggal. RW ini sapa? Pak Sukiman. Lurahe sapa? Mas Sukiman iki RW ta. Lurahe sapa? Lurahe Pak Bolot. Pak Bolot. Tunggang itu. RT ini sapa? Pak Joko. Wah, aku kenal. Pak Joko kok? Nggih. Iki diseratno nyuwun lagu mat-matan rumiyin sampun kala wau wonten sapu tangan rujak jeruk selendang biru ya sampak nggih sampun mengke kantun dangdutan wonten merinding terus iki kerangka langit nggih wah ditulis amplop iki lambar buka 500 ora bae-bae ora lho Mas mau padahal iki sak iki 100 lho Mas lah iya 500 iki pirang lagu 5 pas to jika lu 45 lu 46 itu loh Mas. Juga etong pendol ini rumahnya ya, oh gampang ini ya. Rujak jeruk selindru mawon. Ya apa? Karo mat-matan iki kowe. Nggih nyuwun gunganipun Pak Lurah, Pak RW, Pak RT, Dewarga, renang-renang sahabat kami. Kami nyumbang lagu ngajeng regen gayeng syukur bahagia mungkin sing bagian ayung nggih. Nayung kabeh, juket kabeh ngoten. Kajenge katrima ketampa ning Demen kene lho. Ngono. Pokoke Pak RW kuwi gelem nayung wis warga juket nayung. Bedong drandang entang mbokne tole takandani. Dijawab kok nih. Lagi ngopo nek kok diselani. Jeruk sing tuwek-tuwek sing gede-gede mantep ya Pak RT kan iya nduk seger nduk ngono ya Mas Sukiman guyu terus. Ayo kan bangsa perjeluan senenge rangkang. Untuk kejutan senang. Orang vitamin C. Bumbune kuwi apa? Apa wae? Lamba uyah.
Terus Kula Dulek bareng matam kuwi mau mirsani ibu PKK sing do dancer-dancer wah kayak nek teko omah mesti terus bapak-bapak ini terus wis memberi kejutan semangat karo ibu-ibu. Iya. Cara aku jadi bojone enggak Pak, tak paringi. makanya gak boleh bojo. Ya, gitu lu. Jero bali dasare weton nambangan. Atur pemuda-pemuda kesepuh beli jenengan dari sedo. Ucap jeruk.
Matur nuwun Pak RT sampun katir rumah